Walah kok dadi ora kasil iki piye? Anak-anake Putut Jantaka kok padha ora ana kemliwere babar blas iki ya apa ya apa? Oh, tak kira nggone para ora kelakon ngrusak tetandurane para Pandhawa. Merga isih ana pangilening tirta ingkang ngileni pasabinan ya diadale ben entek banyune. Oh. Mutiara ora kowe Pandhawa. Tambakmu wis tak diadal, bendungamu wis tak jebol. Saiki wis ora ana tirta kinarya ngileni pasabinan. Wah! Oh! Oh, aduh. Oh. Oh, Werkudara ora pangling Juramaya. Menungsa ora tatanan kowe. Wah. Kowe ingkang gawe tambak. Tambak wis tak jebol apik-apik malah tok bangun meneh. Sing goblok iki kowe apa aku? Iki tambak kagungane para Pandhawa. Kowe ngridu, kowe Girikoda, mungsuhe Werkudara. Aku ora wedi jajali tungkak. Ya jagat pangestu ngora wayahku Bathara jagat. Nun mangke Koko Prabu Baladewa katengipun Kakang Yayi Kresnapa. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdatama pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Tumuli kula nampi rawuhipun Bapa Penemban Durna. Mboten mangling ingkang minggah wonten ing Daturaya Praja Negari ing Ndarawati Koko Prabu. Ya jagat pangestu ngara. Kresna kula wonten timbalan. Nadyan dikaya ngapa Bapa Penemban Durna kuwi dadi guru para Pandhawa. Inggih. Gandeng Bapa Penemban Durna iki dadi guru ning para Pandhawa mesti Yayi Prabu Ndarawati uga dadi murite Bapa Penemban Durna. Merga Yayi Prabu Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngesuwi marang tindak saklakune para Pandhawa. Mula kang saka kuwi ala dikaya ngapa nadyanta wong tuwa sithik akeh meneng ilmu ana ngersani si Adi Marata Dyagi Kresna dangunen sartane bagekna pijinen rawuhe Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Kresna kang adiku. Inggih Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi gaya ora kurang kepenak Padmanaba. Nuwun mangke Bapa Penemban. Sewu lepat aturipun ingkang putra ing Ndarawati kula tadah wadana. Estunipun kaget setaning manahipun ingkang putra ing Dwaraka sareng kula nampi rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima rawuh wonten Praja Negari Ndarawati. Sakmangke kula aturi paring dawuh. Nanging saderengipun paring dawuh langkung rumiyin kula ngaturaken pambagya raharja mugia konjuka wonten ngarsa paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Bapa Penemban kentas waru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana. Nuwun sewu anak Prabu Ndarawati. Menawi kula mboten matur ingkang kados mekaten mriku wiyaga kaliyan sinden-sinden do dadi damen. Inggih. Pramila menawi kula mboten matur ingkang langkung sora menika kula mboten badhe wonten ingkang sageti narabuka lan midhanget dhumateng aturipun ingkang Bapak ing Sukalima. Inggih, Yai Naknen inggih. Ngaturaken pambagya raharja mugia kunjuk Bapa Penemban. Samangke suwanipun ingkang Bapak ing Sukalima wonten Praja Negari Ndarawati mangke karajan. Wilujeng miring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda cinaketna mring Karahayon. Tuwin yuwana Basuki sowanipun ingkang Bapak ing Sukalima nggih. Pambagya raharja sampun ingkang Bapak tampi kunjuk
damel pombong ing manah. Oh, mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun Kang Bapa Mugya Konjuka wonten karsa paduka anak Angger Ndarawati. Bapa Remban durung sampun kula tambi mboten langkung kaprayogakna rawuhipun wonten Praja Negari Ndarawati. Kula nak nan. Oh, sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa. Anak Angger Ndarawati. Bapa Remban arawipun Bapa Remban Durna Mugya kinantenan karaharjan Bapa Remban Kumbayana. Oh, menika Pak Prabu Baladewa. Iya. Sinten? Pak Prabu Baladewa. Lho. Teka mawi tembung Pak menika dos pundi? Nuwun sewu. Nalendra menika udah nggadahi bawa leksana, ketadipun celuk utawi dipun undang mawi sebutan Pak. Menawi mboten mawi Pak menika kirang sopan. Ngaten Bapak Remban. Nggih. Ah nggih. Nanging mriku pasewakan. Nggih. Sing kandha nek mriku pasar nggih sinten? Lho. Nggih. Araharja rawuhipun Bapak Remban. Pangestunipun anak Angger Pak Prabu Baladewa. Sowan kula mangke Basuki Yuwana Widatana sambi kala tebih saking Rubita. Cingaken ing Karahayan. Karahayan menika no. Karahayon lan Karaharjan. Kula gabung dados tunggal Karahayan ngaten. Iya. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapak Remban Kumbayana. Oh, sewu lepat aturipun ke Bapak samangke. Badhe dipun pidhangetaken lan dipun tampi dening anak Prabu Ndarawati. Inggih, anak Prabu Pak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula nyuwun diageng pangaksami nggih. Jernyatanipun kula menika ngromasi kula minangka jejeripun tiyang sepuh. Tartentu kathah tutur cewek ngatur kula sakmangke badhe konco wonten kersanipun anak Angger Ndarawati kula nyuwun mangapunten mboten dadosaken swijining perkawis. Ah nggih. Estunipun sawanipun ingkang Bapa menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Anamung sawan kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu ing Ngastina. Inggih anak Prabu Jaka Pitana ingkang sakmangke utusan kaliyan ingkang Bapa ing Jaka Lima supados kula kedah sowan wonten Praja Negari Ndarawati. Inggih. Sowan kula tebih-tebih saking Kabupaten Wanasari saking Negari Ngastina menika namung badhe nyendikani dawuhipun anak Prabu Duryudana. Kapure sowan kula kedah ngebon-bon enjangan jejawa sonten. Ngebon-bon enjang jejawa sonten menika tegesipun grimis. Grimis menika lereng ing Rembag badhe pinuju wonten ing ingkang Bapa badhe ngemis wonten kersanipun anak Angger Ndarawati inggih Pak Prabu Sri Bathara Kresna. Samangke kula badhe nyuwun sabiyantu senjata pitulungipun Angger Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Oh, mesaken kawontenan wonten Praja Negari ing Ngastina. Mesaken kawontenan kawulanipun wonten Praja Negari ing Gajahhoya. Ugi mesaken dumateng anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana inggih kadang paduka ing Ngastina. Sakmangke sampun kadya kaya wong bingung kenganglengan awit sampun boten mangertosi kedah kados pundi malih anggenipun badhe lumampah gesang wonten ing Madyapada. Awit dipun sababaken negari Ngastina ingkang sampun wonten tigang candra menika Ketaman Pagebluk nggih, Ketaman Pagebluk. Pramila sakmangke gandeng anak Prabu Jaka Pitana sampun teka dawuhipun Bapa Remban Durna kula suwun sakmangke supados nyuwun senjata pitulung dhateng arsanipun Kaka Prabu Ndarawati. Pramila kula kedah wonten kersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang boten wonten sanes wigatos kejawi kula namung badhe nyuwun ngambil wujudipun senjata cakra badhe kula boyong wonten Praja Negari Ngastina kinarya tumbal wadaling Praja Negari Ngastina ing Ketaman Pagebluk nggih. Pramila wale-wale menapa menawi dipun maringaken ingkang Bapa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan wontene boten dipun maringaken kula nyuwun katerangan lan sababipun ingkang gumanthok anak Angger Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu ngara. Bapa Remban, kula wonten dawuh. Mboten kateges kula mriku badhe awel masraken wujuding senjata cakra. Wonten ngarsanipun Bapa Remban Durna ing Sokalima. Inggih. Nanging mugi dados ning kawuningan. Anggen kula mboten badhe masraken senjata cakra wonten ngarsanipun Yayi Prabu Jaka Pitana menika awit dipun sababaken
senjata cakra sakmangke mboten mapan wonten ing pakedungan pusaka negari Ndarawati Bapa Nemban. Lho, lajeng senjata cakra mapan wonten ing pundi? Wonten ing pegadaian menapa pripun? Nuwun sewu lho, menika pusaka kadewatan, menika pusaka Kanalindran, pusaka negari Ndarawati menika dados dayanipun anak Anggir Ndarawati, anak Anggir Sri Bathara Kresna. Menawi ngantos negari Ndarawati koncatan senjata cakra, oh sinten ing kapitunan. Nuwun sewu. Senjata cakra mboten mapan wonten ing pagedungan pusaka negari Ndarawati menika mboten kateges linggar, mboten kateges murca saking negari Ndarawati. Nanging sakmangke krana wonten salah setunggaling perkawis ingkang kula mboten keduga kiyat nampi daya saking senjata cakra. Pramila sakmangke senjata cakra kula pasrahaken sawetawis wekdal dhateng ngarsanipun Kaka Prabu Baladewa Mandura. Pramila mesti kemawon Bapa Nemban Durna pirsa wonten mriki lenggah Kaka Prabu ing Mandura menika kula dangu rawuhipun kula aturi prapta wonten Praja Negari Ndarawati ingkang baken badhe kula pasrahi wujudipun senjata cakra sawetawis wekdal awit kula mboten kiyat nampi dayaning senjata cakra. Pramila sakmangke menawi Bapa Nemban Durna badhe mbetaken senjata cakra, inggih nuwun sewu. Anggenipun sesambetan pirembagan sanes kok kaliyan ingkang putra ing Ndarawati nanging kelawan Kaka Prabu Baladewa Mandura Bapa Nemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang. Suso angin ngenting konem yang kalian kangkong baksi ber lole kentos waru gembol astaka swala somorante hawala gamanaga kula goprit gantil buntuting selikur. Nuwun sewu anak Anggir Prabu Baladewa. Anggir Prabu Baladewa Mandura Bapa Nemban Durna kados pundi? Sajanggenipun maring dawuh dhateng kadang kula Punyayi Prabu Sri Bathara Kresna tulung ingset lenggah paduka. Abraja kalaring ingkang putra ing Ndarawati ingkang putra ing Mandura Bapa Nemban wonten perkawis menapa? Nuwun sewu. Mrika kala wau lereke ngrembak ingkang Bapa ing Sukalima badhe nyuwun ngambil wujuding senjata cakra dhateng ngersanipun kadang paduka. Ing Ndarawati nggih menika pun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, lajeng nanging nuwun sewu miturut pangandikanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna senjata cakra mboten dipun asta dening Anggir Prabu Ndarawati nanging krana daya pangaribawa ingkang sakmangke nedeng owah saking senjata cakra menika tumuli senjata cakra kapasrahaken dhumateng paduka anak Prabu ing Mandura inggih anak Prabu Baladewa. Nuwun sewu. Gandeng lereng yang rembak kula mriku mbetaken senjata cakra nggih nuwun sewu. Kepareng gandeng jenengipun kaliyan senjata cakra. Nanging nuwun sewu. Midhanget pangandikanipun Bapa Nemban Durna ing Sukalima badhe nyuwun ngampil senjata cakra dhateng ngersanipun ingkang putra ing Mandura. Nuwun sewu. Senjata cakra menika sanes kagunganipun ingkang putra nanging senjata cakra menika kagunganipun Yayi Prabu Kresna. Lho, nek ngaten paduka anak Prabu Baladewa mboten nyepeng wujudipun senjata cakra. Lair lan batos babar pisan kula mboten mbeta kula mboten nyepeng wujuding senjata cakra. Lho, lajeng ngendikanipun anak Prabu wau. Piye Yayi? Waduh, modar aku. Walah kobong. Dos pundi kok sajak kaya wong bingung. Nuwun sewu. Sakmangke pancen estu. Senjata cakra kula beta, senjata cakra mapan wonten ing kancing gelungipun Kang Putra. Nanging kala wau pangandikanipun kok Yayi Prabu Ndarawati senjata cakra mboten saged lan mboten kepareng oncat saking astanipun ingkang putra ing Mandura. Menawi mboten pikantuk idi palilah saking Senopati Ndarawati. Pramila nuwun sewu.
Gandeng senjata cakra kula beto, senjata cakra kula asta nanging menawi kula mboten pikantuk idi palilah saking kadang kula garba ruci paripaksa kula mboten saged masrahaken pumurban. Mangka hanggra sursumbar mawa lindha bumi gonceng kumaludha kuntur katok Setyaki Begawan Durna piye ngendikane anak Prabu Baladewa kowe dadi panentu yen to sak mengko aku diwarengake apa ora nyuwun ngambil wujuding senjata cakra apa pancen bener yen to aku matur senjata cakra ora tak parengake oncat saka astane kok Prabu Baladewa terus kowe arep apa Setyaki wonten dawuh Bapa Wremban Durna kuwi drajating brahmana aja ngawuh gawar ngawur basa tata krama unggah ungguh nulwangi Pandhita menika nak wonten saka lima samrika Begawan Durna sowan teng negara Ndrawati derajatipun sami kalian Setyaki lho banjur piye Setyaki apa kowe ngeparengake apa kowe maringi dipalilah nursane anak Prabu Baladewa yen to sak mengko aku kudu go iso mboyong wujuding senjata cakra Begawan Durna apa yen to aku mbok keparengake maju nggonku matur aku arep adu arep Dewa babakan nggonku bakal nyuwun ngambil wujuding senjata cakra yen to aku maringi dipalilah nanging dipalilah dudu kok pangestu sartane atur saka lisane Setyaki apa munggu Begawan Durna kowe trima wae oh waton kabeh kuwi mau dadi serana senjata cakra iso tak boyong ning Prajanegara Ngastina yen ngono tampanono kepelane Setyaki Wahidan jagat pangestu ngara wayahe Bathara jagat walah iki wong sak pasewakan kok padha nyambung kabeh karepane iki piye nuwun sewu Kaka Prabu menapa ugi tanggap dumateng menapa ingkang sak mangke kula aturaken tanggap Kresna tanggap aku dong aku paham ning ana wong siaran kaya apa kae wah edan ning meh wae kobong pun Kakang liripun mau nalikanipun Kakang nampa ature Begawan Durna yen to senjata cakra tak gawa lho aku ki ora rumangsa nggawa wujude senjata cakra lah kok aku kok diarani nggawa wujude senjata cakra ning bareng Yayi Prabu ngatungke tangan kejepit mau pun Kakang tumuli tanggap ing sasmita inggih Kaka Prabu. Setyaki kene karo Begawan Durna ya kaya lisengit. Bayi. Udawa mau nanti. Lha Kakang Udawa nembe wara-wara. Bakulan lampu. Patih kok ya gaweane kok serabutan. Wah, edan-edan apa-apa diayahi. Kaka Prabu. Nggih. Sareng kula gelar kula gulung lereke ngrembakipun Bapa Wrembantu anggenipun badhe nyuwun ngampil senjata cakra mriku namung badhe damel srana ringki ing para Pandhawa. Lho la iya pun Kakang mangerteni inggih. Sebab mesti wae Bapa Wrembandurna pirsa sartane mangerteni yen to rasane meneh para Pandhawa bakal miwiti sartane bakal nganakake tetanen agung ning Prajanegara Ngamarta. Mula Kurawa padha golek kareti sampe kok golek karingyane para Pandhawa. Mula kang saka kuwi sing ati-ati. Sing ati-ati. Aja ngasih iki mengko
para sata Kurawa gawe kisruh kahanan Praja Negara Ndrawati. Inggih. Yen mangkono Setyaki wonten dawuh. Ndak lilani sak mengko ngepyakno barisaning para wadyabala saka Praja Negara Ndrawati supaya tata gelaring baris ingkang wigati ora ana kejaba amung rondani kanan Praja Negara Ndrawati. Wis taken dawuh. Nek wonten samangke badhe wonten lampah ingkang ageng, mestine mangkono. Yen mangkene kaya wis purna gati ning mananggilan. Kakang Udawa. Selawe. Kakang Patih Udawa. Selawe entuk telu. Sak iso dijolke. Kakang Patih Udawa. Wonten dawuh. Marata diagi bupana kang padha sibu ingsun kundur kedaton. Ayi, sendika ngestaken dawuh minjang menapa bidalipun. Ora ketang-teni sambung bocol lintang tumili budal dina sak mengko nyun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik, kaya wis ora ana dawuh maneh. Kakang Patih Udawa. Purna gati ning pananggilan. Arsa sangata kundura ngedaton jeluk saking dampar kecana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangjaning Pramban Jadi manggung tanggung Jaka Maloro ingkang samya ngambil upacara Kurabun. Kastara tindanya Sang Sri Naranata Sang Prabu Sri Bathara tansah ngunjuk muji syukur wonten ngarsaning Gusti kang karya luka. Waduh.
Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu sarening tawang susah angin ngendi nggone Kanjeng Rama penemban nyadong dawuh Kanjeng Rama kula sawang saking tapel wates negari Ndarawati teka Kanjeng Rama penemban Durna kadya dawah kalenggak menika wonten perkawis napa wonten perkawis apa matamu kuwi ra wis ngerti wong tua gedabikan goleki pernah ora ketemu kudune sing tak waca ki notasi budal lan notasi tambal ban tudang kluntung paduka menika kenging napa mbah mangkel aku mangkel kalian sinten mangkel karo kendhanganku dhewe mboten sisadipun mangkeli nyatanipun sedaya sampun sami trima sampun sami nampi dumateng awutanipun Rama Penemban ya ben nyadong dawuh menungsa ora tatanan satama wonten dawuh kowe mestine minangka kowe iki minangka atmajaku kowe minangka anakku kowe iki putra saka 5 putra ya atmajaning Sang Tapa Begawan Durna SN iya kowe ngerti bapakmu diajar dipulosoro karo Setyaki kudune kowe ngewangi parat menungsa ora tatanan kula piyambak sejatosipun ugi nyumurupi namung Setyaki wonten pundi sak menika mapanipun kula mboten mangertosi goleki rumangsane sageleme dhewe ora Lihu ana dongeng ente su si temunggul patenana temunggul apa dosane ngungguli cengengesan klecam-klecem karo mlintir bringos Kurawa ki nek niate wis elek tempe burine ya bakal elek lho kowe iso muni ngucap kang kaya mangkono dasarmu apa Begawan Durna anggone prapta ning Prajanegara Ndarawati nggunakake pawadan negara Ngastina Kutaman Pagebluk kuwi janjane rak mung dobos kuwi janjane rak mung ngapusi ya ora lho ora kok teges ngapusi mergo pancen negara Ngastina iki Ketaman Pagebluk aku iso ngarani aku iso mastani yen to negara Ngastina Ketaman Pagebluk yen to aku nyumurupi kanthi permono jati kanthi mripatku dhewe yen to negara Ngastina pancen Ketaman Pagebluk nanging yen to mung miturut ature bapakmu sing ora iso diugemi ora-orane wong Ndarawati aja kok Prabu nadyan Setyaki ora bakal percaya karo ature bapakmu parat yo perkara Rama Penemban Durna ngapusi apa karo Ratu Ndarawati sing aran Pak Prabu Kresna
dudu perkaraku ning perkarane Aswatama karo Setyaki ning kene mergo kowe wis wani mula sora kowe gawe babak kulite wong atuh aku ya bapa Wremban Durna mula cilik aku antrimake gedhe aku kudu mbelani karo wong tuaku mula kaki maju ora minggat saka parepanku rak senteng ndasmu wah glithuk ndasmu Kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang kalis lir kencang kalis risang mawe gandrung hai ora-orane Setyaki wedi karo anak jaran matamu yo ora minggat saka marwet candak siramu cemplungke pulsek gondang mati dene aku kowe oh awas kowe jaluk amuh kaya ngene parat yang sabato oh hit hut hut ah hut aja mati kok udah oh hit hit ha ha hit wah good. Ha. Oh, parat. Oh. Atos kowe. Dudu menungso kowe. Ah. Hit. Oh. Oh. Ayo. Oh. Hut. Sabato. Ini. Oh. Jar kowe. Ha, awas kok minggat lo. Hei. Wah.
watos tenane menungsa kaya wesi hei hei Aduh. Oh. Hei. Lo di kowe. Oh, hit hit. Oh. Hit. Oh, ayo, ayo. Oh, ah. Yo. Hit, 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 ya. Oh, hot, oh. Ah, hit, ah, oh. Wah, bejirit giadamu luwih dawa bang-bangane tekku. Oh, iti, hi, hu. Oh, ah. Waduh. Oh. Oh. Mati. Hut. Oh ah. Hi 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 hi. Yo yo ah ah. Weh. Paman apa wartaning dadalan ning dalan akawa ati mati keneng apa mati tikane ngoyo soto cocok mating kikir sukmanyo ilang para kanyo terus kan
Kurawa berguguk ngutha waton ora gelem mundur style iki ora kena apa kelakon bakal ana perang gedhe ana ing praja negara Ndrawati yen pancen kudu kaya mangkono tak antepi tak lakoni bakune kowe kudu bisa njaluk pangapura lan Kurawa kudu bisa gawe Setyaki utamane Ratu Ndrawati sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna sujud ning ngarepaning Gandruna Barat Surtayuda sajak kowe arep wani yo kene iki dudu negaramu kene iki dudu papan dunungmu kene dudu dangkamu negara Ndrawati rembug ngucak-jakan Setyaki sing ora nrimake yo neng kene diteter jiwaning Kasenopaten yo kowe apa aku sing tekaning pati Setyaki Triajat apa kowe? Hah? Askar Duh, sandake. Has. Sandak tanganmu, Triajat apa kowe? Has sok minggat iya. Hei. Oh. Dah.
sikilmu kowe. Cardasmu. Hahaha. Cadyak kowe. Yo. Yo, hit, coba lihat deh. Oh, Etian, lo, wah, hit, malah gendiran yo. Nuwun sewu. Aja mati tenan iki. Nuwun sewu anak Prabu. Nuwun sewu anak Prabu. Nyuwun pangapunten. Mboten kateges kula ajeng Isra negari Indrawati niku mboten kateges kula ajeng Isra negari Indrawati niku. Mandeg riyen. Nggih. Ampun. Madhep mriki. Nggih. Ampun dicabut. Niki jenggot leh kula ngingu 3 sasi. Lega. Nggih. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Ha iki wong tuwa bocah semene teneh ngentek kempengan. Sampeyan ngrumangsani wong tuwa kudune sampeyan di murid. Sampeyan duwe sesa sing aran Kurawa kudune sampeyan iso ngandani sing becik-becik. Sampeyan mriko derajating pendhita. Sampeyan mriko derajating brahmana aja sageleme dhewe. Nggih. Senajan to sampeyan mriko tinemu pepundhen kula, tinemu pundhanipun Yayi Kresna. Ning sampeyan tekan negara Ndrawati, dudu teng negara Ngastina. Ora sageleme dhewe. Nggih. Pendhita nek rupane kaya Walid. Bocah sembetengan. Oh. Ngapunten. Kondur. Nggih. Tesih kenging kula pringgake becik sampeyan kondur.
Mumpung Baladewa dereng ngamuk, mumpung kula dereng nesu. Inggih. Kula menika kalian panjenengan menika kula tasih ngabekti jalaran panjenengan menika ugi gurunipun Baladewa. Inggih. Nenek sampean tekan kene mau gawe kisra nuwun sewu Baladewa resane mangapura. Olah. Mboten sumbut kalian le bengok-bengok. Setyaki wonten dawuh. Kadangmu Mandura iki. Lah kok dadi kaya mangkene nganane iki piye? Iki saged dawuh. Tatkala narapa Kresna pantula sanyakra Are sancana wisuta Koko Prabu kula aturi sare. Ya Kresna wajan. Yekti nggonipun Kakang Duka-duka kaya mangkene mau nganti aku wani santak lawan bapa Nemban Durna. Sayekti aku mung jaga sartane aku mung ngugemi supaya negara Ndrawati aja nganti ana dardah, aja ana nganti kuthaing ludi dironcating nyawa antarane Kurawa mungsuh Wadyabala saka Praja Negara Ndrawati. Inggih. Banjur kepareng Yayi Prabu piye? Pun Kakang mbok larapake ning alun-alun iki ana wigati apa? Nuwun sewu. Kula kinten tinimbang kula kalian panjenengan ngrembug utawi gagas dumateng pun para sata Kurawa. Kula kinten wonten ingkang langkung prayogi lan wonten ingkang langkung wigati tinimbang perkawis menika. Lho. Tinimbang gagas marang kanane para sata Kurawa ana ingkang luwih wigati. Inggih Koko Prabu. Apa Kresna? Lho nuwun sewu. Sakmangke wontenipun para Pandhawa anggenipun badhe ngawontenaken tetanen agung wonten Praja Negari Ngamarta mriku nggih. Kados pundi panjenengan mriku? Kagyatri sang kapirang urinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana wala jagat pangestu Ngara Kresna wonten dawuh sing gedhe pangapuranipun Kakang. Nggih. Sangka nggonku ora kuwo ngempet mubal babal kanepson aku kudu ngundurke marang para sata Kurawa nganti aku kelebihan. Yen to para Pandhawa wektu dina sak mengko mbutuhke kelawan sak biyantunipun Kakang apa dene jadi. Iya. Lah menawi ngaten benjang menapa ngentosi menapa malih? Ya mangkono ayo tak dherekaken ing Praja Negara Ngamarta Yayi. Monggo kula dherekaken Koko Prabu.
majaring ratri linenggat sangganira kapisanan aneng perang Bharatayuda lole mung arep gawe srana ringkih para Pandhawa kok dadi angel anggone para Sata Kurawa arep ngucik katentremane para Pandhawa ning atase mung arep nganake tetane nagung mongko ingkang ngesui ya ingkang ndombengi ora kejaba mung anak Prabu Ndarawati angel temen tuturane Pandhawa tak kira ora bakal bisa kelakon entuk pangalembanane saka ngersane anak Prabu Jaka Pitana ya yen to Begawan Durna ora golek pangrekada ya liyane parat Kedian kala Rudra Mas Matik Raja Dewaku ora mengko dhisik ngirat maja ulun Jaramaya aja kaget anggon jeneng para ulun wiji sowan ning Kayewangan Surdaya Jaramaya atmaja ulun padha kandhe Raharja sowan moyo nggih kulup Jaramaya kece wali kece satat setan wali kobra Kanjeng Ibu Bathari Durga amiji dumateng wiswanipun Geng Putra parajineman pun Jaramaya kula nyatung dawuh wonten paring dawuh punapa sartanipun kula nampi jejiban kewajiban punapa Ibu Bathari Marata Dyagi samaptakna sangyaning para bajul barat aja ana nganti padha regejegan ya nggih inggih liripun sekawit pancen bener saking sangjaning para bajul barat berkasaan jim setan periprayangan padha nungsang poyang numbuk bentos nggudel bingung merga padha ngrasake ambuning menungsa iya nanging sareng punibu neliti marang sapa ta menungsa ya titah pujangkara ingkang wani mlebu ning wewengkon Kayewangan Surdaya batu jebul temune mboyana kejaba mung Begawan Durna Jaramaya wonten dawuh aja entuk do rusa aja entuk do kisra iya iki dudu sapa-sapa Begawan Durna ki wis kaya dene sedulure para bangsaning prajineman inggih waduh pendhita padhake kancane setan inggih Ibu Bathari ngestaken dawuh paduka Ibu Bathari prayogan lungguhmu ya nggih sampun boten kirang prayogi sawise nunggu ingkang satata Begawan Durna gawe kaget panjenengan ulun teka sowan tanpa tinimbal ana ning Kayewangan Dandang Mangarana wigati apa sartane padha kanthi raja sak prapta kita Begawan Durna nuwun amit pasah Kalimantan betina bena ngilatuni dumawing tawang-tawang lole kentas waru gempol manyar-manyar odok neng dungkul wana alas-alas dadi wana sewu-sewu kalopatanipun ingkang wayah pun kumbayana Kanjeng Hyang Bathari kula nyuwun lumeber ing samudra pangaksami wondene kula koma wantun mlebet wonten ing wewengkon Kayewangan ing Surdaya inggih Kayewangan Kinasih mriki tanpa nyuwun dipalilah saking sanjaring para bangsaning prajineman langkung rumiyin Ibu Bathari nyuwun pangapunten ingkang kathah ya mbuh ya dadi ngapa Begawan Durna gandeng jeneng kita kuwi senajan to
titah pujangkara nanging jeneng kita kuwi entuk pengasih saka panjenengan ulun. Inggih Bu Bidari matur sembah nuwun Eyang Bathari. Tumuli samangke sedherek lan saksampunipun kemarin kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapepata. Paduka Eyang Pandya Bathari Durga ing Kayiwangan Surdaya ing Kayiwangan kinasih punika. Iya Begawan Durna. Nggih. Perjineman ki cenderung kecu kabeh. Samuse jeneng para ngaturke bekti lan panjenengan ulun piyambak pangestu namanana. Sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula nampi. Pangestunipun Kanjeng Hyang Bathari Durga. Prayogana kula sampun mboten kirang prayogi Kanjeng Hyang. Samuse satata sartane samuse jeneng para ulun dangu ana wigati apa? Ana wigati apa teka jeneng para sowan tanpa tinimbal ana ning Kayiwangan Surdaya ing Kayiwangan Dandang Mangore. Ngantos ibaratipun tek amek kurang golek. Wong legan golek momongan. Manahipun ingkang wayah ing Sukalima Kanjeng Hyang nuwun mangke. Estunipun sowan kula menika mboten saking wih kajengan kula piyambak nanging sowan kula menika nuruti dhateng penangisipun lan dawuhipun anak Prabu Duryudana ing anak Prabu Jaka Pitana ing Ngastina ingkang sekawit nyuwun supados para Pandhawa dipun pejahi nanging ewa semanten senajan para Pandhawa dereng saged dipun pejahi ingkang baken langkung rumiyin para Pandhawa dipun damel ringkih kamangka nuwun sewu wekdal sakmenika anggenipun para Sata Kurawa ngupadi kareti sampeka kinarya sarana damel ringking para Pandhawa kepasang yodya katujengina sakmangke para Pandhawa gadhah gegayuhan inggih menika para Pandhawa sakmangke badhe ngawontenaken tetanen agung ingkang mapan wonten ing pasabinan wonten Praja Negari Indraprastha. Pramila menika Kanjeng Hyang wale-wale menapa sawanipun ingkang wayahipun Kumbayana menika kula namung badhe nyuwun senjata pitulung Gandeng Eyang Pandya Bathari Durga menika dados sesambahanipun para Sata Kurawa. Pramila sakmangke kula nyuwun senjata pitulung. Kados pundi sarananipun para Pandhawa kedah dipun damel ringkih lan tetanen agungipun para Pandhawa kedah dipun wurungaken Kanjeng Hyang. Tobat. Kene yen namung gawe sarana wurunge para Pandhawa nggone nganake tetanen agung, malah kemasang yodya katujengina. Begawan Durna panjenengan ulun wektu dina sak mengko nyawanake maraptane Putut Jantaka mula ngangsaka kuwi aja walang ati mengko jeneng ulun ingkang bakal sak biyantu marang jeneng para Begawan Durna ngrusak tetanduraning para Pandhawa. Begawan Durna ngaturaken malih ingkang tanpa pepindhan wontene Paduka Hyang Pandya Bathari Durga sampun kestu sak biyantu dumateng pun para Sata Kurawa. Lajeng malih sakmangke gandeng kula ngrumasi kula menika mboten nggadhahi subasita anggen kula nyuwun senjata pitulung wonten ngersanipun Hyang Pandya Bathari Durga menawi sakmangke bangsaning prajineman bangsaning Bajul Barat temandang ngrisak tetanduranipun para Pandhawa menawi kula mboten temandang karya kula kinten wirang bebarang asmanipun Begawan Durna. Banjur karepe Begawan Durna arep kepiye? Samangke Kanjeng Hyang kula liranana kula nyuwun pamit badhe nyaketi wonten pasabinan wonten Praja Negari Ngamarta. Putut Jantaka. Kula pangandika dhewe Paduka Ibu Bathari. Wale-wale apa nggih gandeng cetha kang dadi aturip Sang Tapa Begawan Durna yen jeneng para sartane para bangsaning ama atmajamu kabeh kudu mbok lumpukake kinarya ngrusak tetanduraning para Pandhawa. Prastawa Dewi Paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga kula semedya ngestaken Dewi Paduka Kanjeng Ibu awit ingkang abdipun Putut Jantaka tan kuwawa awel
menawi sak mangke kula boten ngendikani dawuhipun Sang Pandya Betari Durga langkung-langkung padha mriku sembanipun ing ngabdipun Jantaka. Lajeng benjang menapa mangkatipun ing ngabdipun Putut Jantaka kaya ketan sampun baca ingkang tumri budal dina iki nyuwun pamit matal wasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik nggih Putut Jantaka. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Wadyabala ama anak-anakku kabeh kula. Ayo dhamsan dhewe-dhewe. Aku ora sudi miji siji-siji. Kanjeng Rama Putut Jantaka. Inggih putra pun Tikus Jinata kula nyadong dawuh. Ingkang raka pun uler greges kula nyadong dawuh. Ingkang putra pun menjangan ranggah kula nyadong dawuh Kanjeng Rama. Iki bukto pun bulus pas kula nyadong dawuh. Tibalanipun Kanjeng Rama Putut Jantaka. Ini mula nyatong dawa Kanjeng Rama nang dawa Kanjeng ini nak manjing manjuk nyanyi nang ngawin nyanyi menuat nyomono oma menmanyi onen man nyamuk menyok banget nyatong dawa nang angin no memak nenenge amila mangga nang maling dawuh iya pun Rama bakal ndang sartane ngendika kang dadi wingantine nyaman kok ngetulanan minyeng niku ngalame muni ingkang putra pun kutila pas kula nyadong dawuh Kanjeng Rama. Aja wedhu kaget. Wektu sak mengko pun Rama ya bapak nampa kewajiban. Saka ngersane Iwang Pandya Betari Durga sak mengko kinarya ngrusak tetandurane para Pandhawa. Nuwun sewu. Para Pandhawa lepatipun menapa dosanipun napa teka tetanduranipun badhe dipun risak. Tikus menenga cangkemmu kowe. Pun Rama iki ming nampa dawuh saka ngersane Iwang Pandya Betari Durga rasa kowean cangkem bakune kowe mangkat. Istaken dawuh. Lajeng benjang menapa mangkatipun saking para abdi hama menika. Ora ketang sambung ngobor colintang tuli budal dina samengko nyuwun pamit matur wasilan Kanjeng Rama. Wah.
Kaya ledo atraksi to. Ya. Do kiprah kono do salto-salto kene. Ayo gak kowe rene. Ya ora nyampluke to. Pikir sik. Grapite kayu dadi ya ming melembang. Oh, ayo to. Dinggo koprol ki ra iso. Aduh mumet. Aduh. Wah piye kowe? Ayo tumpuk-tumpukan ya. Rumangsane apa? Kowe. Ayo ndi tunggale mosok ming awake dhewe wong loro sabar. Waduh ming telu urung gawe meneh. Aduh. Boy. Ya. Wah. Remuk ya ben. Oh. Hihi. Wah.
sane Toto Pandotata Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pamana Bana Markana Samirana lan Warayang Panca payawisikan magulingan lima wis menyaket negara Ngamarta tak sawang kae lho Yayi apa Kakang Tikus Cinata sawangen kae Pandhawa wis padha nyawisake winih-winian winih Palawija winih pari kabeh padha dicawisake rabok letong rabok telek pitik kabeh dicawisake iya Kakang Tikus Cinata aku uga nyumurupi lah iya lho lah iya ning diteni wae Pandhawa ora bakal iso urip tetanduramu waton wis kiasak dening aku kersane Kakang Tikus Cinata ayo ditonton sikik supayane tuwuh ngrembaka dukut sewu tetandurane yen wis dukut sewu tuwuh ngrembaka ayo dirusak bareng-bareng Yayi Sayekti anggenipun ingkang rayipun Darma Kusuma nedhi ambaya ngirawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu kekalih Kaka Prabu sayekti sakmangke para Pandhawa menika estu kuthunging nalar cingkranging samubarang jenenge Muti Lelampahan anggenipun para Pandhawa badhe miwiti tetanen agung nembe sepisan menika para Pandhawa badhe ngawontenaken kawontenan ingkang kados mekaten Kaka Prabu. Jernyatanipun menawi adat sabenipun pancestu para kawula sami tetanduran ngawontenaken tetanen wonten ing madaning pasabinan kagunganipun sangya para kawula negari Ngamarta sowang-sowang. Nanging muhung babakan perkawis menika estu para Pandhawa ingkang nedya nyuwun pirsa sartanipun nyuwun pitedah saking paduka Kanjeng Kaka Prabu menggah kados pundi tata arakitipun Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangestu warayang Bathara jagat nun mangke Yayi bab perkawis anggenipun para Pandhawa arsa ngawontenaken tetanen agung menika sampun ngantos waskuwatos ateges para Pandhawa mboten sisah nggadhahi raos kumatir salebeting batos sampun ngantos ajrih mawi mangke tetanduranipun para kawula sami gagar wigar datanantuk karya awit nuwun sewu wonten negari Ngendraprasta sakmenika sampun dipun rawuhi dening inggih menika daya-dayaning pusaka. Ingkang pusaka menika menawi dipun tamaken saged uga saged damel srana ngrembakanipun tetanduran agung anggenipun para ngawontenaken tetanen agung wonten Praja Negari Ngamarta. Pramila sakmangke Gandeng Kaka Prabu Baladewa sampun prapta wonten Praja Negari Ngamarta. Ingkang Raka Indrawati nedya sumelatur wonten kersanipun paduka Yayi Haji Darma Kusuma. Yayi permarane mangko swamya ngambrang kate karananing kaswase
yen ing marga malat kong tumiring sang kanda pastrat ojo lang-lang lalu angulati surya mangrang sang wayah Koko Prabu Baladewa piye Kresna nuwun sewu menika dereng wiwit durung kok sampun nyawisaken gembor menika ados pundi lho kepencet Kresna kepencet inggih piye kula nyuwun lilaning penggalih padha Kanjeng Koko Prabu Baladewa nggih pun Kakang bakal mbok suwuni pambiyantu apa kula nyuwun kalyanipun pusaka Kyai Nenggala lho Kyai Nenggala arep monggo apa Kresna nuwun sewu Yayi Koko Prabu kados pundi menawi limrahipun tetanen agung wonten Praja Negari Ngamarta ingkang dipun lampahi dening kadang-kadang kula para Pandhawa supados sakmangke saged lumadi kanthi rancak tuwin saged ngrembaka tanduranipun para kawula kedangginaken syarat sarana inggih menika ingkang sepisan pananemipun Dukut Sewu wonten Pasabinan Negari Ngamarta kedangginaken Kyai Nenggala mekaten Koko Prabu inggih salajengipun Werkudara Kresna kakangku apa Syadi tak paringi gawean arep mene gawean apa sartane kewajiban apa ingkang kudu tak lakoni oh aku ora bakal wegah Syadi mendonga kali jamuna kinarya pangilening tetanduran ya Dukut Sewu ingkang mapan ning Pasabinan yo aku kon gawe bendungan utawa tambak iya sak banjuri salajengipun Koko Prabu Baladewa piye Kresna piye meneh kula nyuwun lilanipun malih wujudipun Kyai Alugara kinarya panumbu ing asil tanen yo yen to pancen kabeh iki kinarya srana lantaran nggone para Pandhawa kelakon nganakke tetanen agung pun Kakang ora bakal lowel inggih Kakang Semar kula pripun Ndara srana iki ingkang pungkasan ingkang ndadekake suwijining perkara ya kuwi tetandurane para kawula bisa ngrembaka apa ora gumantung saka pangujub sartane pandhongane Kakang Semar Badranaya supayane sakmengko Iwang Sri Sadana kondur ing pagedhungan pusaka negara ing Ngamarta Kakang nggih wis tak kendhawuh menawi namung ngujubke donga niku kula mung turah-turah isa turah kendel turah wani turah ragate kula nggih saged menapa sekintenipun sampun cekap anggen paduka paring dawuh babagan syarat sarana menika Koko Prabu inggih Yayi sakmangke awi daya-daya kadang Pandhawa kula ngandhi anamur kawula wonten ing Pasabinan manunggal tetunggalan dados tunggal ngawontenaken tetanen agung Yayi Prabu monggo kula dherekaken Koko Prabu dari Mbah Bengkung Sinutuputung Ilala Sakarapten Harya Werkudara ugi kasinungan kasekten awit pikantuk daya saking sangya para kadang tunggal bayu nalika semanten ing cipta arsa nuwun Gya matek aji pameling nalika semanten ingkang mesat kebat kaya kilat kesit pindha tadhit saking antariksa nenggih kadangira Sang Raden Arya Werkudara nenggih Sang Bambang Senggoniya Sang Resi Mayanggara
Redo mawara mangawara murmurahan tengaraning ngajurit gong makuru gong satata kadya putula ya jagat pangestu ngoro kadangipun Kakang Yayi Bratasena ya Dimas Werkudara nimbalipun Kakang Numantaraji Pameling Werkudara. Wah, yo senggono kakangku. Sewu kaluputanku aku njaluk pangapura. Mergo wis lancang nglarapake praptane senggono ya Anoman kakangku. Ora dadi apa Werkudara. Mergo ora-orane Yayi Bratasena nimbali kelampun Kakang yen to tanpa wigati. Yo, para Dyagi matur wigatine apa? Mangirdiya kelamun dina sapengko iki aku lan para Pandhawa bakal miwiti anggone nganake tetanen agung ning Pasabinan negara Ngamarta gandeng dawing Kresna kakangku ora kudara kinen bendung kali Jamuna kinarya panggilening Pasabinan. Wah, mula aku njaluk sabiyantu gawemu gampang nek mung perkara kuwi wae Dimas. Gegrek datanmu badatanmu sik nata Ngamarta nganti kaya pati mau golek kencana dupi nyawang kaelokaning ngawontenan Pasabinan nyumur tetanduran kang katon ijo royo-royo kaya-kaya ora ana ingkang cacat kedadak nalika semanten tikus jinata sak rombongan ingkang ngrisak tetanduran kanthi laku dedemitan wekasan datan kasat netra lamun dinulu dening para Pandhawa bungun-bungun nata Ngamarta dupi mulan tetanduran kang sami risak Kaka Prabu mika kados pundi. Oh ya jagat pangestu Wayahu Bathara jagat Yayi Prabu sampun ngantos sak mangke paduh Yayi Prabu Darma Kusuma nglumpur tanpa daya wit nyumurupi kawontenaning Pasabinan mboten nglumpur kados pundi.
ing sekawit kawontenan pasabinan tetanduran Dukut Sewu sami katon ijo royo-royo sareng kula waspaosaken boten wonten jawah boten wonten angin tumuli sak mangke tetanduran sami risak menika kados pundi Koko Prabu Kakang Semar oh wonten dawuh Sinuwun Ndarawati. Sawangen Kakang. Sawangen anggone Ayu Prabu Darma Kusuma nglumpuk tanpa daya iki disababake merga saka tetanduran Dukut Sewu ingkang mapan ning Masabinan padha rusak. Mengke riyen. Kaya ora beres. Rumah saku letronge ya ora kokean. Teleke pitik ya ora kurang. Iki jagung ya dimes kabeh. Pari ya dinae punka. Iki apa sing marake do dipangan wereng? Walang sanget ora sebaene. Kakang Semar iki piye Kakang Semar? Mengke riyen. Mang seleh keleh sampean beto semprotan niku. Mang seleh ke. Ora ana ganggu gawene wong wetan mriku nika mboten iso kelakon. Lho, lire piye? Niku ora iso tetanduran niku kok rusak niku mboten iso. Nek mboten diganggu kalih wong etan mriku nika. Banjur seranane piye, Kakang? Petruk, nun. Jibuken pusakane Bapak. Napa, Pak? Tombak Kyai Nokson. Tombak Kyai Nokson. Ya tombak Kyai Pencok Sari demit-demit kon minggat. Siap. Wah, iki ora Petruk kandhong bolong. Mundi tombak pusaka mencorong tejane kuwi apa Petruk? Wah. Kok ya nek bedhama kaya ngene barang to ya. Tikus. Monggo tikus gedine ra jamak-jamak, tikus wirok. Ayo. Kepandurane Pandhawa tak rusak bali. Ora bakal balian to turung tumpes tanpa sisa tandurane Pandhawa. Ora gelem bali Mudyardene ngaku. Aduh. Wah.
Udar ora. Siji mboko siji wis tak gulung. Oh iki sik ana iki. Udar kowe. Oh, walang sangit kok senengane ora. Piye Petruk mbon mah entek. Sik niki siji niki. Wah, kidang kok ya turut sawah to ya. Minggat kowe. Anggepe apa? Wah, la iki. Dubleh nek ngerti cetha wis ngelih iki ngono ya. Rene. Wah kok ya enek celeng barang to. Nang sana. Aja nggo dolanan kon minggat. Nggih, Pak. Walah kok dadi ora kasil iki piye? Anak-anake Putut Jantaka kok padha ora ana kemliwere babar blas iki ya apa? Oh, tak kira nggone para ora kelakon ngrusak tetandurane para Pandhawa. Merga isih ana pangilening tirta ingkang ngileni pasabinan ya diadale ben entek banyune. Oh. Hei. Oh. Tunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kencanging alis risang mawa kandrung wah Bagong pripun Ndara sawangen pripun tetanduran Dukun Sewu bisa ngrembaka merga ana panggilening tirta saka Kali Jamuna. Lah nggih macan. Wah, lah ini lho, mengkari Ndara. Piye? Niki banyu kali saya suwe ora saya akeh ning malah saya suda niki pripun? Lah niki kok malah saya sat niki pripun Ndara? Wah, itan. Apa iya iki? Ana kudune banyuke ngalire iki ngetan kok iki dadi ngalir ngidul iki piye to iki? Lah dadi ora nelesi sawah iki piye to rek to mumbangun iki? Ngapa nyalahke aku to nyok kowe iki? Rumangsane kene iki jeming manut dawuh Ndara Werkudara kok nggih Den. Yo. Wah ya ora ngerti kaya iso dadi banyune suda akeh kaya ngono. Walah pripun iki? Nuwun sewu, kadose niki tambake dadal Ndara. Bendungane niki ketoke jebol niki. Wah, banjur sapa sing gelem nyemplung? Kowe nek tau kudu supaya nyemplung kali. Niti periksa kanan tambak apa kira-kira kowe gelem? Nuwun sewu. Kula niku pun 3 dina niki vertigo kula kumat. Dadi kula nek ajeng nyemplung kali niku kula dereng wantun. Bagong mawon. Bagong. Pripun Ndara? Titinan periksa kanan bendungan. Anu kula kepesing.
Ayo sisan kono kok ya ora. Wajan iki wong nek ora ngrekasake wong tuwa kok ora iso senengane ora. Kayak wis sabar mau ngagi separo kok iki. Aduh. Malah tugel gara-gara kowe reng. Gilani ora. Lah ora napa jebol tenan to ora. Wah. Tak kira ora bakal kelakon. Yen to ora ana wong kang tumindak Julika marang Tambeng yang wis tak bangun. Lah pripun iki? Cobi dipun titi prisa sampean piyambak nyemplung. Yo. Laruta sangking kutha sangguru kula yen tan mutusa sang Sri Mutiara ora kowe Pandhawa tambakmu wis tak diadal bendungamu wis tak jebol saiki wis ora ana tirta kinarya ngileni pasabinan. Werkudara ora pangling Juramaya. Menungsa ora tatanan kowe. Wah. Kowe ingkang gawe tambak. Tambak wis tak jebol apik-apik malah tok bangun meneh. Sing goblok iki kowe apa aku? Iki tambak kagungane para Pandhawa. Kowe ngridu kowe iki kudu mungsuhe Werkudara. Aku ora wedi jejeli tungkak. Pelapat tak uyak kok ilang. Ora ngerti nendi menungsane. Durga. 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 Alah. Mlayu-mlayu ket mau uyak-uyak kok rasane motol-motol. Nanti bocah kok ilang beto.
obat Kakang Semar. Somadangi jagat tuk mungo paning sabocah ing wukir marep babang sumirat keneng sorota ing surya mega lan gunung Prakodara karem dombengi. Marke ngawur ana pasuryane Nalendra kok dicium. Nggih sinuwun. Iya nggih. Bleh, pripun? Gak kula. Sampeyan rasik. Niki mun purna anggone para Pandhawa ngantenaken tetane Agung. Iya Kakang Semar nggih. Kranten dayaning pusaka kekalih kagunganipun sinuwun Baladewa wekasan panene nggih cepet hasile nggih sae. Oh, minggat nendi kowe? Iya Kakang Semar, iya Kakang Semar dipol Kakang iya. Nggih. Wusana menika mapan wonten sak pinggiring Gunawan. Bengawan kok Gunawan ya padha wae. Bengawan Jamuna. Niki warga sedaya dipun klempakaken, kawula sedaya dipun kempalaken. Kinarya nyekseni lumadining rasa syukur lan nyekseni konduring Sri Sadana. Iya Kakang Semar ngaturake panuwun dawa sami-sami. Iya. Sedaya ingkang dipun dalaken dening para warga lan para kawula masyarakat wonten ing dusun Baran minggahipun sak kukupan negari Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung badhe dipun pisungsungaken wonten ngarsaning Gusti. Nah, dipun tuduhke, dipun menunjukkan hasil panen. Lah menika lho Gusti peparing saking Paduka saged murakapi sakiwa tengen mewah sedaya tanpa terkejaba sedaya kawula negari Ngamarta. Iya Kakang Semar nggih.
Sampunipun kula ngujubke donga, niki monggo. Niki sedaya daharan hasil panen wulu wektu wuwuhan niki dipun dum-dumke sinten sing kersa. Mboten namung ngomongaken kawula wonten Praja Negari Ngamarta, kawula manca negara nggih kepareng. Mengkene sinuwun Ndrawati ajeng betahke hasil panen mriki ngasta kondur teng Negari Ndrawati mboten napa-napa. Iya Kakang matur nuwun. Nggih. Wusana panutup ngatur. Mugi anggenipun para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung. Sateman dadosaken srana lan lantaran Betari Sri lan Bathara Sadana kondur pagedhongan pusaka sawape Sri Sadana mahanani negara Ngamarta saha dusun ing Mbaran salam pathuk Gunung Kidul wekasan dadi ayom ayem tata titi tentrem gemah ripah karta tata turta raharja murah sandang murah pangan ndara